lan sing resik wani tumindak rawe-rawe rantas malang-malang tatas wani nyingkirke punggawa praja pejabat negara sing serakah dakah-dakah mangan bondo negara lan tega ngokop getihe para kawula kanthi gaglak dhuwit pajak sing gawe kula tinarungku dening gelar baris Cakrabyuha. Tanpa lantaran pitulunganipun saking Abimanyu mbok menawi sampun kukut gesang kula mongko menawi kula pejah tegesipun Pandhawa kasor karana ratunipun sampun sirna lan Abimanyu lila legawa gesangipun dados tumbal kangge milujengaken Puntadewa nalika Baratayuda rumuhun Kaka Prabu. Dene dasar ingkang angka 3 parikesit menika tedhak turun satriya ingkang anggegem wahyu kraton utawi wahyu ratu. Nenggih Makutha Rama Widayat sarta wahyu Cakraningrat. Mekaten menika paugeran kula Kaka Prabu. Oh ngaten. Inggih Kaka Prabu. Kula sanget condhong lan rumajang dumateng bab menika. Inggih namung parikesit ingkang trep lenggah dampar wonten ing Praja Ngastina namung kemawon Yayi nuwun sewu. Nembe kemawon para kawula menika luar saking panandhang. Nenggih wujudipun pagebluk utawi sesakit ingkang jalar tumular ngrenggut nyawane menungsa mayuta-yuta. Monggo ngantos dinten samangke kawula gesangipun taksih sarwi kecingkrangan. Monggo sakmangke kula aturi menggalih ing atasipun para pangarsa lan sentana dereng sembada ngangkat kamulyanipun para kawula ingkang nembe rekoso. Lah kok badhe ngawontenaken ropian-ropian pawiwahan pesta Ndrawina seneng-seneng merga ana ratu anyar. Pakarti ingkang kados mekaten menika menapa mboten badhe sami kemawon para Pandhawa menika natoni dumateng atinipun wong cilik Yayi. Bab menika kedadipun penggalih lho Yayi. Ndorowati. Kula suwun lan nuwun sewu para Pandhawa. Sampun purna mikul jejiban angrebut marang kamardikan. Dene samangke para tarunane bangsa ingkang kedah nerusaken lelabetan kanthi ngisi kamardikan kala wau Kaka Prabu. Sampun rampung gayuh kamardikan. Dene putra wayah ingkang gadah jejiban nyiseni dumateng kamardikan. Inggih Kaka Prabu. Nanging nyatanipun kawontenan negari Ngastina taksih remuk bubuk. Para kawula gesangipun keserakat ingkang betahaken pangayoman. Kedahipun para Pandhawa ngrampungaken perkawis menika langkung rumiyin. Menawi kawula sampun mulya lan tumata nembe misuda ratu enggal. Pangudang kula kanthi Ngastina misuda ratu enggal saged sembada nganti kawula tumuju ing jaman enggal ingkang kebak kamulyan. Pangudang ingkang sae menika dereng kantenan lamun to dadosipun mangke ugi sae Yayi. Sedaya lelampahan ingkang kababar menika mesti badhe sae awit sampun dados kodrating pangeran. Lah yen upaminipun parikesit sampun dados ratu mongko Ngastina saya rusak, kawula saya rekoso, lajeng mangke kados pundi? Bab menika kedah dipun kawekani Kaka Prabu.
Sasampunipun parikesit dados ratu, caranipun ngawekani kados pundi? Ratu kedah tinuntun dening para sentana dipun jampangi dening para pepunden supados sembodo netepi darmane Kanarendran. Banger bacen butek bening bejo cilaka tumrap tiyang daksanegari menika dados tanggel jawabing ratu. Tangeh lamun ratu sangenipun menapa ratu lan para sentana mangke saged mujudaken kamulyane para kawula dasih. Pedahipun menapa parikesit anggadhahi parampara nenggih titising Bathara Wisnu menawi boten saged ngangkat kamulyan lan katentremanipun para kawula. Nanging wonten paribasan wis lakon iki ora bakal rampung yen penggedhe sing pinter-pinter malah do bantah dredah kaya ngono kuwi. Negara iki wis bosen awan bengi disuguhi wong bantah, wong pinter-pinteran omong. Kawula saiki mbutuhake atine seneng, uripe tentrem, rasane ayem. Banjur carane nyenengke marang para kawula ki kepiye Werkudara? Dadi pimpinan jaman saiki sing apik ora perlu kakean sesorah sing marai rasa susah lan resah. Satemah negara bubrah ora pernah. Pimpinan sing apik kuwi atine kudu lembah manah, jiwane kudu gagah, perintahe amanah, dawuhe bisa gawe bungah, para kawula bisa sumringah. Merga contone ning desa Jonggol ana lurah sing bakal nggawa berkah, ning tak jaluk yen ngenyang dalang aja murah-murah. Werkudara, kowe iki ngomong apa kuwi? Mesti kemawon ingkang ngraka mboten badhe negakaken para kadang Pandhawa ingkang badhe mratitisaken lelampahan menika. Kula badhe nderek nyengkuyung lan ndedonga. Mugi-mugi sedya ingkang hayu badhe manggih rahayu kanthi wisudaning Ratu Anyar nenggihipun parikesit mbeta dumateng para kawula marang adil ingkang kebak kamulyan Yayi.
kang warni mita ring taman megegek ugek sadulita melae-lae layak to layak prenjaking ganter jagone do tarung babar pisan kula mboten duga mana bilih gubuk kula klampis ireng mriki kerawuhan satriya pepunjuling jagat pitataning para umat para putu-putu Pandhawa menika ingkang ngajeng ndara parikesit ingkang wingking jebles kalih swargi ndara Antarja menika Danurwinda Kyai. Nggih, Danurwinda. Menika ingkang memper kalian Gatotkaca Sasi Kirana Kyai Semar. Sasi Kirana. Sing memper karo wong Degleng Antasena sampean sapa? Aku anake lanang Kyai. Asmanipun sinten? Aku Susena. Susena. Sampeyan jan jebles kalih pakmu mbiyen. Yo. Upamane jebles karo Kanjeng Rama Antasena ya memper mergo pancen aku ya anake lanang. Lah nggih mila saking menika. Niki kok jenengan kabeh do keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempe satemah ndadosaken kageting manah kula. Enten apa, Gus? Kyai Semar. Apa to darunane parikesit nganti para kadang-kadang sowan ana ing klampis ireng kene ingkang sepisan tilik tata titi tentrem ingkang kagelar ana ing desamu Kyai. Aku percaya kahanan sing endahe kaya mengkene ndak sawang para kawula padha guyub rukun samat sinamat dan daya dinayan sahiyek sae kakapti nengenake marang gotong royong. Kahanan sing becike kaya mengkene iki merga saka pintere Ki Lurah Semar anggenmu nata marang desamu. Nggih, matur nuwun. Pancen kawontenanipun desa kula Karang Kadempe nggih ngeten iki. Ndika rawuh wonten mriki niku nyarengi desa kula menika duwe gawe. Desa kula ngawontenaken tasakuran ngunjukaken panuwun dumateng ngarsanipun Hyang Agung awit saking kemurahan kanikmatan barokah ingkang dipun paringaken dumateng kula lan sedaya para masyarakat ing desa kula mriki. Kejawi saking menika ugi mengeti marang dinten kamardikan ingkang dipun gelar wonten ing mriki. Sedaya kabudayan sampun sami romanti kawiwitan saking para kawula menika ziarah wonten pasareanipun para leluhur banjur ngawontenaken semakan kitab suci wonten bab ingkang saya ndadosaken bingahing manah kula karana jati dirine wong klampis ireng wujudipun budaya reog ugi dipun gelar wonten mriki dipun lajengaken pagelaran wayang kulit benjing-enjing dipun tutup mawi ngruwat Murwakala. Lha menika ngruwat Murwakala. Nggih. Ngruwat ki piye, Kyai? Ngruwat niku budaya. Budaya niku angen-angen sing ambabar marang kaendahan. Ngruwat niku kena uga diarani ngrawat utawa ngopeni, bisa uga dimaknai ngruwat niku ngilangi sukerta wangke. Supaya para kawula ingkang mapan wonten ing desa kula mriki sami kalih saka Sambekala men ora dadi pangane Bathara Kala.
Apa pancen Bathara Kala ki pancen wujud buta mengkono Kyai? Nuwun sewu. Yen kanggene kula kala niku tegese wanci. Ngapa kok para kawula ngawontenaken ruwatan ingkang intisarinipun ndedonga dumateng Gusti supados para kawula ing saben wanci, saben kala, esuk, awan, sore nganti bengi kalisa saka bebaya, kalisa saka sambekala. Niku maknane Bathara Kala. Lan ngruwat niku nuwun sewu, niki ampun nganti ditabrakke kali agama. Nggih. Sing jenenge ngruwat niku gumantung karo kapitayan. Yen percaya ya ana dayane, ewadene yen gudel bingung ora percaya, iki mengko ya ora ana dayane apa-apa. Banjur sing diruwat ku ya apa wae Kyai. Ingkang dipun ruwat menika menawi saking pangertosan kula, upaminipun wonten bocah untang-anting. Nggih. Niku klebu pangane kala, klebu bocah Sukerta. Bocah kembar utawa kembang sepasang, anak loro wadon kabeh. Uger-uger lawang, anak loro lanang kabeh. Niku bocah Sukerta. Sendang kapit pancuran, anak telu lanang wedok lanang. Niku ugi pangane kala. Pancuran kapit sendang wedok lanang wedok niku ugi bocah Sukerta. Bocah Saramba anak papat lanang kabeh niku ya pangane kala. Bocah Srimpi anak papat wadon kabeh niku ya pangane kala. Pandhawa anak 5 lanang kabeh niku ya pangane kala. Bocah Margana sing lair ana dalan ya pangane kala. Bocah sing kalung usus kuwi ya pangane kala. Wong wedok ngrubuhke dandang ya pangane kala. Wong wedok mecahne gandhik ya pangane kala. Wong bersih desa kok ora wayangan pangane kala. Niku kanggene sing percaya. Yen ora percaya ya ora ora masalah ngoten niku. Nggih. Niku kangge sing percaya pamer ora percaya nggih mboten napa-napa niki hubungane kalih kapitayan kalian kapribadene dhewe-dhewe ngoten niku. Ning bab menika nuwun sewu, ampun nganti mang bantah, aja nganti mang debat. Mergo Semar yen ngeten niki ora iso didebat, mergo Semar niki dekengane pusat. Lah niku lho. Ngoten niku. Wes mestine cok antese padha anggrung kabeh pari kesit kraya-raya sowan ana ing Karang Kadempel. Merga ripalungguhan iki para pepundhen Pandhawa, para pinisepuh sinengkuyung dening para kawula sak kukuban negara Ngastina wis nunggal tekad bakal mitaya utawa mercaya kelawan parikesit aku bakal kaangkat derajat kamulyanku katetepake dadi ratu ana ing negara Ngastina. Kyai, yektine bab iki ora mujudake bebungah tumrape parikesit nanging mujudake amanah ingkang maknane lamun to aku wis winisuda dadi ratu bakal nyangga jejibahan sing ora enteng sing tegese banger bacin butek bening tumrape wong sak negara Ngastina mengko dadi tanggung jawabe parikesit. Mula kang mangkono supaya anggenku nindakake darmane ratu ora milar saka paugeran, ora mengkang saka kautaman. Aku nyuwun kanthi banget Kyai Semar panjenengamu tutura. Panjenengamu paringa dawuh. Anggonku bisa jejeg netepake adil lan bener ana ing negara Ngastina apa sing kudu ndak tindakake Kyai. Nuwun sewu nggih Den.
Sejatosipun jengandika menika sampun pinter lan sampun boten kirang ing samukawis. Ning gandeng dikondangu mila sing jenenge wong takon niku adile mung diwangsuli. Nuwun sewu. Ratu sing becik niku kudu gelem dandan. Nggih. Ratu sing apik niku kudu gelem dandan wiwit saka tatanan pakulinan budaya ingkang wis mataun-taun rusak lan salah ning dianggep lumrah niku kudu enggal didandani. Dene carane dandani nuwun sewu. Sepisan adate calon pimpinan kuwi nalika isih nyuwun panyengkuyunge para kawula, tembunge mesti legi, ucape mesti manis, janji-janjine sarwa nyenengke, ning kocapa bareng wis kelakon dadi pimpinan tenan lali purwa duksina. Nalika nyalonke aja kuwatir, yen sampeyan gelem milih aku sing bakal ngapikke dalanmu, tak bangunke dalan tembus. Ning kocapa bareng kelakon dadi pimpinan tenan satya janjine tanpa bukti. Ngoten niku ora patut minangka tepa tuladha, ngoten niku mboten patut minangka conto. Kathah calon wakile para kawula sing janji ning entek-entekane mung nglarani wong cilik niku kathah. Wonge teko. Nah, ngoten niku. Nggih. Ngoten niku lho. Mula dadi calon pimpinan utawa ratu niku watake kudu jujur. TKT mung siji ya kuwi lila legawa kurban jiwa raga mung kanggo mulyane negara lan para kawula. Niku ratu sing apik. Angka kalih calon ratu niku kudu wani ngowahi budaya sing elek. Sing dipilih dadi ratu dudu menungsa sing wani kurban bondo pirang-pirang kanggo nuku suarane para kawula. Merga yen calon ratu kuwi kudu ngorbanke bondo, ngentekke dhuwit pirang-pirang nggo njejeli suarane wong cilik, mesti besok yen dadi pimpinan mesti bakal golek pulian, yen perlu golek bathi. Ngoten niku. Tur wong cilik sing pinter, masyarakat sing pinter, upamane aja gelem nyoblos wonge niku sing pinter. Ngoten niku sing apik. Mendo kecilik ngoten niku. Iya, Kyai. Nah, ngoten niku. Budaya sing nista kaya ngono kuwi kudu dilangi. Yen ana calon ratu njaluk panyengkuyunge kawula kanthi nuku swara nganggo arta, kuwi padha ngasorake derajate wong cilik, nyepelekake karo para kawula. Niku dene kang angka 3 calon ratu niku aja nganti disengkuyung dening golongan sing duwe pamrih, merga yen anggone dadi ratu mesti bakal ditunggangi dening golongan tan wurung anggone dadi narendra pengen nguasani negara niki. Nanging sing bener calon ratu mau mangkate mung karana wong cilik, disengkuyung karo wong cilik, makili wong cilik, ora makili golongan lan makili wong liya. Kabeh pranatan lan kawicaksanan ora kanggo sapa-sapa, mung mligi kanggo marem lan mulyane wong cilik. Niku. Angka pinten niki wau? Papat. Nggih, papat. Ratu aja nganti gelem, nggih. Ratu aja nganti digelem disengkuyung golongan wisya utawa golongane wong sugih sing ngendhaleni negara iki utawa kaprahe dipun sebut Nagasanga. Kanthi prajanjen anggone dadi ratu sing ngragati mengko aku. Mula kowe besok yen kelakon dadi ratu, kowe kudu manut karo aku, kabeh kawicaksanan lan keputusan kudu nguntungake aku. Kuwi kudu disingkiri saka watake calon ratu. Dene kang angka 5
Ratu sing apik kudu wani lan kendel gawe tatanan anyar sing bener, sing becik lan sing resik. Wani tumindak rawe-rawe rantas malang-malang tatas, wani nyingkirke punggawa praja, pejabat negara sing serakah dakah-dakah mangan bondo negara lan tega ngokop getihe para kawula kanthi gaglak dhuwit pajek sing gawe rekasane wong cilik niku kudu disingkiri. Lan sampeyan kudu wani ngoten niku. Iya Kyai. Lah mila saking menika Den Ndara Parikesit tumrape wong dadi ratu niku tanpa beda kaya wit-witan. Nggih. Wong dadi ratu niku tanpa beda kaya wit-witan. Wit niku yen saya dhuwur mesti saya banter angin sing nempuh. Ning watone oyote bakuh kukuh. Wit kala wau tetep badhe santosa. Oyot niku tegesipun tekad utawa niat. Waton tekadmu kenceng, tulus lan suci, mesti pangeran badhe ngayomi adekmu dadi ratu Ndara Parikesit. Permara rek mas wamya ngambrang kadi karunaning aswase aneng marga memalagung Sang koncowas rangreknaning bawana Kyai Semar babar pisan aku ra nduga mana yogine ana lelakon kang kaya mengkene Kyai. Ana angin ingkang bandang nyaut marang adiku Parikesit. Kyai Semar kowe kudu tanggung jawab Kyai. Parikesit adiku ki bakal dadi ratu ana ngestina ning yogene kahanane kaya mengkono. Ripalungguhane ilang. Ripalungguhane iki jinempana ing angin sinaut dingin lesus kaya mengkono Kyai. Banjur kepiye Kyai? Kepiye iki Kyai? Nuwun sewu, mangke ndelriyen nggih. Lakon niki mangke mboten badhe rampung yen sampeyan mung kaya ngono kuwi. Nalika ngajeng kula lak sampun matur, wong dadi ratu ki tanpa beda kaya wit-witan. Uwit ki yen saya gedhe lan saya dhuwur, mesti bakal saya banter angin sing trajang ambandang. Mbok menawa lelampan menika mujudaken rabu ing laku. Panggemblenging jiwa supaya Ndara Parikesit saya santosa. Prayoga didongake kemawon. Muga-muga mangke konduripun ingkang rayi Sang Parikesit badhe mbeta dumateng kamulyan kawibawan tumraping negari sampeyan Ngastina, Den.
Uladalah. Raja Manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat. Menika wonten piyayi ingkang kepareng rawuh wonten ing kraton kula Traju Trisna. Kalilan kula nderek tepang Gladiwanuh jengandika menika sinten lan saking pundi Raden? Nun inggih menawi paduka sinuwun Prabu Sawarka mangke ngertos kula menika sinten lan kula menika anake sapa, kinten-kinten badhe serik kalian kula napa mboten? Lho. Lajeng mawi dasar menapa kula kok serik kalian jengandika wong tepung wae lagi iki. Nuwun sewu kula nyuwun prisa melih. Menawi kula sampun matur sinten to kula menika anake sinten, kinten-kinten jengandika mangke badhe merkitik napa mboten? Mboten. Nah, matur nuwun yen ngoten. Sinten? Nah, nuwun sewu. Dipun tepangaken nuwun sewu. Prabu Sawarka nate midhanget naminipun Patih Harya Sengkuni. Nggih, nika Patih kondhang. Ning sakmenika sampun mudhar. Patih kondhang. Kondhang pripun? Blandar Dadu. Patih sing licik. Patih pundi? Ngastina jaman jayanipun Swargi Prabu Duryudana. Nah, Sengkuni saking Plasa Jenar dene ndika ndangu dumateng kula menika pun kerti windu anak Sengkuni. Lho. Patih Sengkuni. Nggih. Kerti windu. Nggih. Nah, saksampunipun kula mbabar dumateng jati diri kula, menapa paduka serik kalian kula pun kerti windu? Dasaripun menapa kula kok serik? Merga kula anak Sengkuni. Sengkuni menika lak jaman rumiyin kula mboten tepung, kula mboten kenal. Sak menika waton jengandika menika dados tiyang sae ambak anake wong elek ning yen pakarti sampeyan becik kula mangke tetep ngajeni, kula mangke tetep ngurmati. Nah, niku ingkang sae. Matur nuwun. Nyuwun pangapunten, kula namung badhe nggenahaken kemawon. Prabu Sawarka menika putra saking Swargi sesembahan kula Rama. Prabu Sitija menika putranipun Nata Agung Ndarawati Eyang Sri Bathara Kresna. Ngaten. Nggih. Nuwun sewu, ingkang Rama seda sejarahipun kados pundi? Paduka Sang Prabu Sawarka menapa sampun prisa? Sampun. Pripun? Sedanipun tiyang sepuh kula menika karana dipun swargaaken kalian Eyang Sri Bathara Kresna satemasa mangke Kanjeng Rama menika mapan mulya wonten ing kasuwargan. Niku manut ature sapa? Lho. Kathah tiyang ingkang ngabaraken kados mekaten. Nuwun sewu. Nadyanto ingkang mangdongengaken menika kala wau sejarah. Nanging sejarah kuwi sok-sok dadi ora pernah merga sejarah kuwi bisa dienggak-enggokke manut sapa sing lagi duwe panguwasa. Nggih. Gandeng sakrampungipun Baratayuda menika ingkang nguwasani Ngastina menika para Pandhawa kaliyan ingkang Eyang Sri Bathara Kresna mila mboten aneh mboten mokal ingkang menang nemtokaken sejarah inggih Pandhawa kaliyan Kresna. Nyuwun pangapunten. Kula tak matur witing klapa saklugunipun sejatosipun boten kok ingkang Eyang Sri Kresna menika nyuwargaaken ingkang Rama Prabu Boma niku boten. Nuwun sewu. Putranipun Sri Kresna ingkang naminipun Raden Samba wani murang tata selingkuh sedeng kaliyan garwanipun ingkang Rama
nenggih Dewi Haknyanawati ibu sampeyan. Saksampunipun kados mekaten lajeng ingkang Rama prisa ning ingkang Rama menika mboten duka mboten nesu malah Samba kaliyan Haknyanawati menika badhe dipun palakramaken ning Samba mboten purun gelem rabi karo Haknyanawati lamun to bisa nugel janggane Prabu Boma. Prabu Boma tanding kaliyan Samba, Samba kalah lajeng ingkang majeng wong tuane Samba nenggih Prabu Sri Bathara Kresna. Sri Bathara Kresna ngasta wujudipun senjata cakra dipun tamakaken wonten ing jajanipun ingkang Rama nenggih Prabu Boma Narakasura satemah angganipun ingkang Rama menika ambyar dadi lebu. Kula tak takon, apa ya memper ana wong tuwa tega tegel mentala mateni karo anake dhewe nggih nutupi Samba anggene selingkuh. Rodo montak lerke netat Sukayayah inipi Dojo pang mawingo-wingo wangis Setan alas Iblis lanat Menawi mekaten sing kondangi eyang kula Sucaning rat oboring jagat titising Bathara Wisnu menika namung dongeng ngayawara. Kasunyatanipun tanpa rasa kamanungsan anggenipun nyedani dhumateng tiyang sepuh kula. Saklugunipun lelampanipun kados mekaten nanging sawetahipun badhe kula aturaken paduka. Prabu Sawarka anggenipun badhe ngoleh-ngolehi. Mboten. Sing jenenge anak kudu bisa mikul dhuwur mendem jero ngaromake jenenge wong tuwa mulyake ana ing kasuwargan. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Kabar ingkang kula tampiri palungguhan samangke Eyang Kresna mapan wonten Ngastina manunggal kaliyan para Pandhawa. Kula badhe nyusul mrika nganti Prawadyabala Trajutresna cekapipun. Saksampunipun dumugi wonten ing negari Ngastina, kula badhe pitung kalih Kresna. Kresna wani mateni bapakku, saiki ana lakon putu sing bakal mateni mbae. Sengkuni kok dilawan. Ula weling kae urung lorek. Aku ki wis lorek dhisik ngerti kok. Sak bisa-bisa aja mung lecetku padha karo Sengkuni, yen bisa kudu ngungkuli bapakku. Sak patine wong tuaku Patih Sengkuni, Kertiwindu sing bakal ngorak-arik Pandhawa, sing bakal mecah kerukunane para Pandhawa. Men wong sak jagat padha ngerti, wong sak donya padha keberbeken ngendi nggon ngendi papan waton ana Kertiwindu ora bakal tentrem. Embuh Trajutresna, embuh Ngastina yen perlu njonggol pisan. Yen ana Kertiwindu bersih desa ora dadi